yen to dina kala mangsa iki aku nyawang kahanane ponak-ponak aku Sata Kurawa sing nyatane ora sethithik cacahe. Mongko siji wae urung ana sing temata besuke. Apa ora melek mripatmu kowe Kurupati? Negara Ngastina iki jerengan sing kanthi permati tatananing ratu iki piye? Keprabon Ngastina iki mestine biyen darbeke wong atuamu Kakang Destarastra merga mijil kakung dasare pembayun. Tegese anak lanang barep parandene. Merga ana pernatan sing diinger nganti padha keblinger jarene ratu ora kena cocom. Kuwi mung pranatan sing digawe dening wong-wong sing ngelak marang panguwasa. Mula wektu dina iki kowe aja kaya bocah cilik, aja kaya wong wingi sore kowe. Wektu dina kala mangsa iki kowe aja gelem dibodhokake karo kahanan. Apa pancen kowe goblok tenan Kurupati?